kayak kayu pirang-pirang yang mana temen lah. Tapi tadi lah makanan sih butuh wadang. Saya badai kamu bah tenang rayap kan kang damai. Sing butuh kayak lah. Terus tenang pas apa kayak sing lagi butuh ya. Iya ngeliat repekan langka. Pemandangannya setitik lah ya, titik kasih penting. Nang makan bongga apa ya? Nilai yang rezeki nek. Ih, anak bang, antar kue kenal lah daripada yang mana ini setetik nang aku berakang gawe lah, nggak apa-apa. Gini kan dik kok, repek apa? Lu sendiri gue bawa aku banang apa lah? Kayaknya bertanggung banget sama lagi ya. Oh iya nyeh, nang aku berakang gawe aku nggak kompor gas daripada nang mangkok nang rayap. Ya kesuwen banget. Gue buknya lah, main seliwetan. Ya, iya. Oke, kentangan kayu kan ini jan. Kalau jatuh gas. Ih, ayo pada ngapa? Sang hiburan maning lah. Kok menawane gelem. Kowe pada ngapa lah? Pada refek apa? Alah iya kiye, setitikan sulu belangkap banget. Lah kan pada kandi. Yo ki bagi bingung ngarep golek hiburan iki lah. Ya wis kene. Jagoan disit. Prime, Rika mari ngendi? Katone bingung teman. Wah, dia melu nyombayu lah. Anu gue golek hiburan maning kaya ganu kae lah. Katane mandan semangat. Ki be nembe rampungan malah ana wong liwat ngimbuhi kayu setitikan ya lumayan oleh seliwetan. Hiburan apa Rika tanggung jawab. Bisa ngelokoki wong kae angel disengi ngerti dewek mbok. Wis beres lah. Ora karo bebayan wis ya. Rokok wis tak kerpak bae. Wis mulai nomor bae. Ya sinda. Yo wis aku sampe yo hiburan ya yo hiburan. Nggone nang ndi? Ki suluka tak tinggal kok nyor melu hiburan bae lah. Wis biasa nang kana lah. Yo, makan yo. Yo makan yo. Yo. Cakep. Ki wonge nang ndi ki ya, Jan? Ora keton kok. Ya kuat tanggung jawab golek ting, aku tak kelar dhewe kari pos. Oh. Iya wis nyentak golete mangana, malah goletane. Yuk. Dalang eh. Dalang eh. Dalang eh. Woi. Ada apa kok? Iya. Matun. Matun. Dalangnya. Apa? Alah wis oke ya ngene. Ya, ngapa kok tone kok gidak-gidak temen lagi matun ki ya? Iya. Tenang bae. Sehat? Iya sehat. Ayo. Priwe? Alah. Arep.
Kot mayang maning. Mong, Ora. iki ben ditinggal bubar. Iki suka Mong, tetap nanggonku temenan. anak bubar. Maya karo Beres Samsu gitu, lagi Samsu. Ki kok dalang maning. Ya, iya. Tapi aja ditinggal Ora, bubar. ora. Ya wis, yo. Samsu. Terus. Ah. Bah, Iki kok wayang sing rame lah. wah. Ya, nang. Arep nang temenanan. Iya. Ya beres. Tapi ya kuwe lah, aja ditinggal lunga ya. Ora lah. Terus gore nabu sing temenanan mengko. Iya, iya. Nabu nek ora temenanan ora ramen, tapi nek gore nabu temenanan pokoke Iya. Gek, mulai babak wis sore. Iya lah. Mulai Cuacane kayak gitu. Ya wis lah, yo mulai. Dan barang iya. Ya ngene ditata-tata nyukup dari dalang tok mengko. Iya. Kabalane tatane. Iya, yo lah. Siap. Wis siap-siap pada. Yo. Cipacitane kene bae orang ngurung dipangan ya. Iya, iya. Nih sendok kena bae. Apa? Harus kena ban lah. Semua iki. Dang ya. Tong tong. No me no ne no ne no ne no ne no ne no ne no Ingkang wonten pundi ta punika? Nggih kena iku lho. Nggih yo Mas, yo Mas. Ingkang wonten pundi ta punika wonten ing pertapan Sukalima. Rama-rama ni dewe. Pertapan Sukalima pertapan ingkang gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati. Jalma mara mati, dewa mara keplayu. Parandene wonten setunggalipun reksi ingkang digdaya sekti Mandraguna kang kekasih. Danyang Durna ya sang begawan Kumbayana. Duk nalika semono sang pendhita Durna badhe ambeber ngilmu. Ateng cangkrik jejanggan manguyu-uyu. Nanging dereng rena menawi pendhita Durna dereng ngunjuk jamu-jamu godhong angsana. Suwe ora jamu jamu godhong angsana. Suwe ora jamu ketemu karo Durna. Suwe ora jamu jamu godhong angsana. Suwe jamu ketemu sang karo Durna. Suwe ora jamu jamu godhong angsana.
karo pendeta Durna. Ya, golek-golek sing seru, ora krungu suwukan barang. Sing gede grrrr. Iku sing seru. Sampe iki ya wis muni krrrr tapi kan ngene were-were otol ya. Ada gong lawas. Ya kuwe. Alon sirepan ke suara jamu maning ya. Oh, iya. Disirep sing alon. Suwe ora jamu. Warnanira Pendhita Durna pendhita ingkang sugih ngilmu Jaya Kalijayan. Ujimanipun Pendhita Durna kagungan ilmu boten kangge mahayu-hayuning bawana nanging kangge mahayu-hayuning angkara. Parandene kathah cantrik jejanggan ingkang samya anggo guru dhateng Pendhita Durna. Pendhita Durna siga medal saking Caru Prajabakan badhe beber ngilmu dhateng cantrik jejanggan Mamuyuyu. Tiga apa ya? Suluk. Suluknya ngendi kayak dalang, ngulun apa ngetan? Orang ngetan orang ngulun tapi tengah-tengah. Iya, benar. Cocok. Cocok kakak. Wong ngerti padha korupsi. Wong lengop mongangop angop. Wong pinter pada keblinger, wong bodoh padha niteni. Kudu buta tapi yang arep ngomong nadrona. Pucuk lole blegeduk monyor pegang telepon tutek iso anak gemek mlebu pawon dimek-kemek mendel mawon. Sira padha winantu saka Karaharjan anggenira bakal mundhut piulang saking Pendhita Durna para cantrik. Nuwun sewu Bapak Pendhita. Sasampunipun kula dipun mejang ilmu ingkang mapinten-pinten kula sampun dados siswa ingkang pinunjul Bapak Pendhita. Syukur. Pucuk. Ki wayang apa bendeng? Hah? Wayang apa? Ya mau tau kepaduk Bisa wae kok. Dadange kok. Mangan baronan pasak. Kula inggih ngaturaken sungkening pangabekti Bapak Pendhita. Yo tak tampa puja pangastunipun Bapak Kebatam Panono. Kula ugi badhe mintamu Mama Pendhita. Nanging kula badhe nyuwun sesarepan yen kula badhe majeng Pendhita Durna. Hop, mandek. Kowe bakal mitamu apa lawan pun Bapak? Kula badhe nyuwun harapan ilmu ingkang pitados Pendhita Durna. Oh. Sira Jawa Sumelang Pendhita Durna kowe pendhita sing gentur tapane. Apa bae pendhita wis ngerti?
Pandhita Durna kinasyan dening sagunging para dewa sagunging para widodari Siraka Jawa Semelang peguru lawan Pandhita Durna. Juk. Iya. Aja ngandel. Mulai badhe takon Pandhita Durna niku kan nama-nama pun saged iso Bapak Pandhita iso. Nopo Pandhita Durna pun nate adus keramas sampune didilat. Itakonmu kowe nyuduk roh ning kamar wis rono-rono mundur sira mundur. Inggih Pandhita Durna. Ucap paturita nalika semono dereng paripurna minira Pandhita Durna ketungkok gegereng pasih Banjawi miyak ngajeng tepung wiking miyak wiking tepung ajeng. Wonten setunggaling wanudya ingkang kairing dening emban. Jamang raras minggah wonten ing Padepokan Sukalima. Lha kowe panganane iki pirang-pirang tertinggal suluk-suluk kowe dening malah malanteng malah sugeng kurmangan bae kowe panganane kowe nang ndi kowe Yan? Oh iya lah anak, aku burung mangan kok. Jogel ki bocah pancen anu kurang ajar jogel. Aduk. Sukem. Kung nyabu apa slet iki sing bener kayak iki mana-mana jeruke disaki ge Pak Mempor. Jane Aduh, kowe kok mana-mana dadak mikir panganan. Oh, wong aku kentut lho, oh. Weh, balekna lho. Golok temono. Tire disaingi dibagi-bagi kayak kowe, masak kabeh-kabeh disaki apa-apa ya melas. Kok sing ape rokok burung mangan malah kowe wis mesaki jeruke dhisik. Ana rek barak disaki jan, aduh. Ya urung masalah, tapi engko nek arep mangan nek wis rampung. Lagu mana yang bener lho ngegong? Ya. Ya, dalange. Oh. Wis. Malah dalangnya plesir golati apa jane? Lintingan. Lintingannya mikir nang di sini ukus sih. Aduh, kowe nang kono. Nang bilan. Nang meja. Maksudnya nyok karo dilintingna lho maksudnya lho. Oh, aduh. Iya karo dilintingna. Iya. Sarni utange 10 gentong meblem. Priwe iki pada meneng bae kok. Ya, engko diseneng ngelinting. Terus wae kita kayak kenal lintingan dadange. Sarni utange 10 gentong meblem. Santrik ngomong sengkut, mboten napa Bapak Pandhita. Kowe pacitane pun bapak kelanganane dipundhut dingin. Inggih Bapak Pandhita. Niki pacitane niki. Bedange maneman kowe dalange malah disunduki kowe depangan nang aku enak wetenge kentut malah disunduki. Oh nek wis rampung dipangan kabeh ngono ki nggo fragmen ki ngerti drona. Suluk mikir suluk apa ya miki ya kelalen ya. Ya sing ana gentronge lah, gentong emas apa. Oh iya gentong. Ya. Sarni utange 10 gentong meblem.
tiga rendang. Astagfirullah. Bagi nang lungkan. Wah, kowe. Pelak. Karo pur jangkrik kayaknya. Pacitane gedang mateng. Turune nang ngisor bloke. Lah apa sedang sih? Cara blokeng kok ya. Ayo udah baik. Aduh. Ana bledek ngereng-ngereng antu brojo tipe soreng. Leop ya. Leop. Aduh, Jan. Urung dirokoki ki ketara sih. Iya, iya. Sajen lah. Ki jajal lintingane. Iya. Ngene-ngene. Kene karo. Bukan bukan becane, bukan becane. Sana bedan. Kalau kurang udut. Aduh. Jan kayak kok. Enak banget tuh gadamu tuh. Kayak dalang Yahut tuh. Oh, gebul. Enak banget ya. Patut dalang kok ketene. Patut dengan ya. Kayak Kita nanggap temenan ora punya puputan. Iya. Ya wis beres. Dalang udut bae, udut sampeyan kudu didektok. Rit. Tenang bae, bos iki bayane. Ule nomor nganti angel diitung duwite. Brojo tipe wengi. Ono dewang lang jagat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Pucuk lole-lole blegeduk monyor manuk gereja ulang-ulangan nemu bejanang petengan bujuk-bujuk ana wong ayu loro-loroan pada mengene sira pada kenang apa kuluk nuwun-nuwun sewu bapa pendhita kula dipun oyak-oyak dening setunggal rang seksa kula nyuwun tulung bapa pendhita kula nyuwun tulung izza beres masalah urusan gue ketemu buri beres sira daya koyok mergane kenang apa amargi kula badhe dipun pundhut garwa kula mboten purun bapa pendhita kula nyuwun dipun tulungi kemawon aja kuwatir kowe sing penting wis mlebu pertapan Sukolimo aman juk lha sing mburi sapa kae Dakem Nomor. aturaken sungkeming pangebekti Bapak Pendhita kula abdinipun iki Endang Itik. Oh. Oh, kowe jenengane Endang Itik. Inggih Bapak Pendhita kula naminipun Endang Itik. Main ke jenengane main. Mung Endang Itik apa ana terusane? Kula naminipun Endang Itik Lahwati. Bujuk. Bagus niku. Jenengane main Endang Itik Lahwati. Endang Itik Lahwati. Bujuk. Gue sing mbore jebir. Lah sliramu nyuwun pitulung karo pun bapa sing kanggo nebus kuwi apa kalau menawi wonten ingkang saged nulungi kula mangkin kula ajeng kula suwitani Bapak Pendhita nanging kula kagadah kudangan setunggaling sekar-sekar ingkang tiyang niku mboten ngertos Bapak Pendhita. Bujuk bagus nek kaya ngono bakal sun sembadani. Putra Kotorito nalika semurut dereng paripurna nggene Pendhita Durna pitambuh lawan Endang Itik Lahwati. Miyak najeng tepung wingking ketungko gegering pasé Banjawi raksasa minggah wonten ing pertapan Sukolimo.
Napa Pendhita Durna? Napa kisanak napa? Menapa panjenengan ngertos wanudya ingkang kula oyak-oyak badhe kula suwitani badhe kula pundhut garwa Bapak Pendhita. Pucuk lole-lole blegedhuk monyor prit gantil buntute kisa ora tedeng aling-aling. Wanudya kang den oyak-oyak dening sliramu ana ing pertapan Sukolima badhe kula prudha paribasa badhe kula suwun Bapak Pendhita. Sira kena nyuwun marang wanudya kang sulista endahing warna nanging yen sira bisa wani karo muridku kang jeneng Raden Kuluh-Kuluh supaya mrene Bapak Pendhita. Raden Gluntung Teka dipunagem yuswanipun Bapak Pendhita Durna Raden Kuluh-Kuluh. Ing mriku sami begalan pati adu kasekten. Sami digaya sekti mandraguna rebut yodha meneng ilmu dados kaperangan. Sopo jenengmu? Raden Kuluh-Kuluh. Kula Raden Kuluh-Kuluh. Wani karo aku. Kamu ingkang wedeni. Yen sira wani marang ingsun. Ak sembah itridran. Nyawamu kanggo dolanan. Mudah-mudahan balik sampean. Reno Pak, ibu tepat tugal kulumu. Jalannya kayak terus ya, gelombang panjang. Iki jambira iki ya, ketone wis ora ya. Iki wis jambira iki. Wah, mungkin sekian tanggapan. Wis jam pira-pira ya wis men. Bubar jambira. Alah, so rampunge dalange. Terusna dalange. Terusna Taman Aji Kokus Mbako Bali. Raden Gluntung Teka Sirna Margalayu. Duduk tum.
Raden Guntluntung Teka Stirna Margalayu dipun gondol dening Raden Kulukunuh dipun buang wonten ing Kali Serayu. Nah, Sing koyak-koyak kowe wis pada mati jujur. Siki galipan jalukmu, jaluk apa pun bapa bakal samektani. Kula nyuwun sekar bapa pendhita mboten sinten kawula menawi saged nyekar kangge seneng-seneng ati kula. Kula badhe nuruti menapa ingkang dados panyuwunipun. Lah kowe njaluk tembang apa? Kok njaluk tembang apa? Pun bapa ki apa bae teles. Kula nyuwun lagu Cendol Dawet VS Cau. aduh. Ger kayaknya ya. Saya jual Dawet rasa apa gue? Balik kowe drona. Jan. Cendol Dawet VS Cau. Gampang, ayo. Yo. Melu nyong. Ya miki puterine njaluk lagu Cendol Dawet VS Cau siki dituruti. Dituruti yo. Yo lah. Kok yang ngarang ngiping dewek. Apa sih? Cendol dawet rasane enak. Didangdutna ora ki? Isi kalah karo cau. Cerita bojo ora kepenak. Mending cerita rondo sing ayu. Iya bagus. Melodi. Tong teng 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 tong teng. Aku ora melu, aku ra setuju yen kuwi karepmu. Aku ora ngarang, aku ora menging yen kepengin nyanding. Ojo kemun, ojo ketun. Wis jamane awan cilik rondo tuwa dolanane HP buka ke YouTube lalu apa mesti dituruti tong teng dari milih cendol dawet apa wedang kopi teng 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 tong cara goyang semane masuk ke teki dan kapucang ulire wong kaki dol dawet tahu lagi campur dadi sari cendol dawet tahu campur Pak. Campur melela. Campur. Nek dicampur dadi sari. Tereng deng dong. Tereng deng dong dong. Teng teng deng dong. Tereng dong. Teng teng deng dong. Tereng dong. Ono crita. Critane wong jaman kuno. Teng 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 dung. Teng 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 dung. Rondo ayu sombong itu bila belin sapa wae wong sing lamar ujung gawa mobil wili
cerita rondo ayu awake sering gemeter ditambani nang kiai paranormal wong sing pinter ora mari malah dadi lengar-lengar ora mari dadi lengar-lengar ke jalukane niku keturutan iki medan dingin lah medan dingin lah Ya, sing dikalak siapa Aduh.